salah mateng bocah orang tanya ya woi soi padahal mau ngaret-ngaret kono masalah hati masa udah tau ngalami lah apa jatuh cinta aku lho selawasi urip ning kene lho ndak tau roh wedok rohku mek sampean tok lho mbok jatuh cinta karo ndi sing etan apa sing kulon iki yo lho dijak momon ora nyambung awan esuk sore buya wah nyapu jane kembang sore apa cleaning service tapi ada syaratnya apa kuwi kamu harus bertapa lah kok mek topo tagene candi tagene prawa aku lho iso mek topo lah yo kata Bang golek ibarat nang malah ning kene lan nyauri wong budak nyawoi Que beleza, ficou ó, uma bola.